Kiu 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 kiu. Ral ral. Ral. Cukuru kuko. Cukuru kuko. Kukeru kukeru. Empuk ceru empuk ceru empuk ceru empuk ceru teku ceru. Lagu apa tuh kuwi? Persindi tuh kuwi. Persindi Arab Saudi. Saudi berarti iso we lagu sing terbaru mas. Masa apa? D minor. Kiu kiu cucuk kuwi. A minor jajal A minor. Lah ganti ya. Kiu kiu empu ceru kok lagune anu Mas. Santri pokok. Oh iya iya. Buat apa susah kuwi lho minor. Apa mayor mayor. Ayo, minor minor. Minor minor. Pian buat apa? Ya ya nada. Pian sing buat apa kok aku langsung tak saut. Oke. Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya. Itu tak ada gunanya. Melodi genduk melodi melodi si urung melodi si ae u ngapanya ta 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 tau apa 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 apa. Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya. Santri lulusan ponggok sisih prawan durung tau didemok nganggo sewek ora nganggo katok bareng lungguh ndodok anune kok sak batok ya rapal ngawur kuwi lagune buat apa orang ngono kuwi lagune genduk denok lae bener to santri lulusan pondok pondok ponggok ponggok Blitar goblok isi perawan durung tau ditemok tak rewangi sarungan gawe songko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya bener iki. Bener iki. Apal Mas aku. Lagu religi kabeh apal aku. Bener bener kowe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener bener. Bener bener iki. Bener bener tenan. Anu ne.
Alamate Anas. Anas si sopir. Aku ya apal. Aduh. Lagu apa ya apal Mas aku? Berarti tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggok. Ya yo. Tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggok. Orang aku katok tengel bonang kodok. Ya cok dah semukin lah bawaan terakhir katok to mas. Ya tapi ora oleh ngono kuwi wis iso nyanyi wer lah iso nyanyi tenan mbak. Iso to mas. Lah nek ngibur warga masyarakat endi iki? Mendalan wangi. Pak Saroni we. Aku ki daerah kene apal to mas. Apal endi? Lho lho lah sing Mbau Reksa kali metro sapa? Ya awakmu ning kono ya saiki. Aku ya anake Mbok Gitri Sinata. Berarti hafal kowe. Hafal, Mas. Nek nyanyi sing apik, Mbak. Oke, Mas. Sing apik lho, Mbak. Mbak. Sing apik ngono nang nembang. Ya, Mun. Ya. Dilokne, kok cowok jarene cacing ora. Kok cowok? Iya, Dik. Saya golek duit. Dilokne cacing. Dilane cacing. Nah. Kurang ajar. Anake sapa iki? Anake lurah. Ngawur iki. Anake lurah. Heeh. Ya ora apa-apa nek. Ngapi yo takok tok, Mas. Kok rumah aku nembangi sing apik kaya nggih lho. Iya, kaya iya. Mrobo. Nggih lho. Suarane enak. Nggih. Mrobo iki sing ngajari aku to, Mas. Mosok? Lho lho lho. Jalukane sambel kemangi iso kowe. Lho lho ya jelas ora to. Apal iki ujung sing sini. Ya apal aku Selindro. Mesti jalukane permintaane mau cokok panitia sambel kemangi. Jajal kowe. Enak. Jangan asam kecau. Ngene lho, Pak. Nembangi. Enak. Jangan asam sayure kemlang sambele ya to aja ngrubah-rubah kowe iki sayur sambel seneng ini kowe kudu iso lho ya bola kancane iso kudu iso lho cengkoke kudu padha lho ya ayo kowe sapa ngomong ajari aku iki lho batang iki lho yo gak tanggung jawab batang kire iki lho ben gak ngerti aku nduk aku ngajari aku mah lali apa piye lali apa wong buktine nyanyi sambel kemangi gak bisa lah ngajari masak ta awakmu. Kowe iso masak berarti? Lho lho lho, piye ta Mas? Aku iki termasuk Kiko. Koki. Lah iya, Kiko iki coklat kok ngawur. Masak apa? Sing mbok ajari aku apa iki kok gawe apa? Sayur asem. Apa bumbune? Ya gampang to. Aseme apa kangkung apa anu sawi? Kangkung, kangkung. Ya nek kangkung iki kangkung digodhog sacukupe. Nah. Bumbune aja lali bawang brambang sacukupe tambah kunci lambang cari permata daging kalau iki colok trep trip sayur asem. Bakso. Bakso iki ora beda karo sayur asem. Piye? Yeah. Pentol iki digodhog masak cuk bumbune aja lali bawang brambang kunci lambang cari permata daging kalau kita lagi trep trip bakso Mas. Rawon. Rawon ya ngono ora beda karo sayur asem malah beda karo bakso. Iya iya iya. Daging iki digodhog sacukupe. Bumbune aja lali bawang brambang kunci lambang jadi permata daging kayu kita lagi tap crit rawon. Bubur kacang hijau. Bubur kacang hijau ya ngono Mas, bawang brambang sacukupe tambah kunci lambang jadi. Ngono iku. Kak jaluk dipongor ngono iku, ha? Aja aja. Apa jenenge kacang hijau? Ana brambang bawang. Lah sing masak, sing mangan sapa? Aku apa kowe? Awakmu. Lah iya tak pangan-pangan dhewe nyapa kok kowe repot. Lah iya, iya aja ngono kuwi. Aja. Terus, terus, terus. Arek iki susah. Iya. Iki gawe bawa beda-beda. Iya. Tet kowe kene. Sakne. Wis sabar kowe. Bawa ya. Jam piro saiki, Mas? Sik jam piro to, Sis? Oh, ditone jame kuwi. Oh, jame anyar. Wah, Allah. Jame anyar. Awas kon meni ati mbok dol. Tenono. Dol apa? Sorry lho. Ya tak gadekno to, Le. Didol. Titeni ati akhir tahun kon gak gawe jam tak ketok tangan. Ora tau umur ge. Ya ora ngerti to. Ngapa? Nek kabeh iki dibiayai karo Bapak Menteri. Iya iya iya. Ya ya ya. Ya iki ya, jiro lupat. Oke? Oke. Bapak ya. Oke. Aku gawe bawa. Aku nggae bawa. Napa kowe percil kok bawa?
Wis bawa apa pencet? Sadurunge lagu iki lho, sadurunge lagu iki yo berdoa biasanya aku. Astaga. Ya wis berdoa. Ya wis sembarang. Berdoa mulai. Amin. Amin. Sedulur. Iki sing enek kahanan ning kene ya. Sing enek bawa kahanan sing ning kene. Bawa selendro kahanan sing ning kene iki. Oke? Iki bawane apa, Mas? Sembarang, sakarepe. Sakarepe. Lampu akeh. Bakul dimsum. Kacang tahu lan petis. Bakso pangsit. Bakso pangsit ya teh pucuk. Isih ora wae. Wis oke aku. Cepetan ya tali rambut ora lali penontone delok GM senenge ati. Pinggirane total badokan sing ditukoni enak rasane ya enak rasane di tambahi yo enak yo. Kacang godok jagung bakar kabeh wis ngrasakne aduh enak rasane sing urung lho yo kancane wis kabeh lho sing urung son karo setrum. Ojo lali son mampir rumah balon. Ayo podo balon. Podo karo tuku balon. Ayo podo tuku balon ojo balon. Kalimate iku lho, Mas. Ayo. Dodolanan balon Sone banter Ricinge Ku Wadi Dagelane papat dulur dagelane papat eneng percil eneng probo eneng kuntet eneng sapa mbok kuwi sapa jenenge eneng mbak liti iki diceluk iki ya nyi probo yen kowe nyiliti umpama iki si percil aku si kundat kowe sapa aku yo aku siliti welek tok aku gone nggonmu nggon sapi teh karo wis tok to kok nek kene lho api.